Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina qalu innallaha aita ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhun nar. Qul qad ja'akum rasulun min qabli bil bayyinat wa billadzi qultum falima qataltumuhum in kuntum shadiqin. Temriki didhawuhaken kalih Gusti Allah, alladzina qalu innallaha qad ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhun nar. Temriki dunekno orang-orang yang bilang, alladzina qalu, orang-orang yang bilang bahwa Allah itu menjanjikan seperti ini. Kita tidak perlu percaya kepada seorang utusan, sehingga seorang utusan itu melakukan kurban. Setelah kurban itu akan dimakan oleh api. Niki pada zaman dulu memang seperti niku, ngoten nggih. Pada zaman dulu memang seperti niku. Artinya pada zamannya, ngoten nggih, pada zamannya memang Allah seperti niku. Artinya bukti bahwasanya dia itu rasul, ngoten nggih. Bukti bahwasanya dia itu rasul adalah, ngoten nggih, orang yang melakukan kurban. Setelah kurban itu diletakkan di satu tempat, itu nanti akan dimakan oleh api. Artinya niku napa lek ngarani, nek cara bahasane sampean itu ada cahaya kemudian korban itu hilang, ngoten nggih. Itu pada zamannya. Artinya napa niku terus berlaku sampai sekarang? Ya enggak gitu juga, ngoten nggih. Mboten gitu juga. Anggen nek sampai sakniki ala tambah repot nggih. Maksudnya tambah repot piye lek enek wong korban ayo terus tangga-tanggane gak keduman nek ngono. Ya, nek korban niku terus dideleh satu tempat utawa cara sakniku dideleh lapangan, ditunggoki mantun ngoten diambil oleh cahaya. Nah terus tangga-tanggane lah gak kemanan apa-apa. Niki cerita, maksudnya Allah itu menceritakan orang-orang sebelum napa jenenge Nabi Muhammad itu diutus, termasuk pada zamannya orang-orang Yahudi kalih wong-wong Nasrani. Artinya pada zamannya Nabi Musa, pada zamannya nabi-nabi sebelumnya. Pembuktian bahwa itu adalah Rasulullah, bahwa itu adalah utusan Allah, pembuktiannya ngoten. Jadi orang itu disuruh melakukan kurban, ngoten nggih, disuruh melakukan kurban. Kemudian mayataqarrabu bi ilallah min na'amin, artinya melakukan penyembelihan hayawan kurban. Kemudian diletakkan di suatu tempat. Setelah itu ja'at narun baydha'un minas sama afahraqatu. Wa ila bagi alam makan berikut dunia ngoten. Dan ini pada zamannya Bani Israel nggih. Kemudian pada zaman Nabi Isa itu sudah enggak ada. Mpun boten enten ngoten niku. Pembuktian yang seperti itu sudah enggak ada. Kemudian kalau masih ada orang yang bilang begitu, teng mriki dijawab kalih Gusti Allah. Qad ja'akum rasulun min qabli bil bayyinat wa bil ladzina qultum, ngoten nggih. Falima qataltumuhum in kuntum shadiqin. Niki jawabannya ngoten. Artinya sudah banyak utusane Allah
yang pada saat itu diturunkan dan melakukan itu seperti yang kamu bilang, ngoten nggih. Artinya melakukan korban juga seperti niku, dan korbannya itu sudah seperti yang kamu bilang, ngoten. Pertanyaannya falima kotal tumuhum, kenapa kamu tetap membunuhnya kalau kamu memang benar? Artinya ngeten loh. Kalau ada ngoten nggih, nek seseorang itu yang menuntut, nek iku wancane Rasul mamanya gitu. Lah seharusnya gini. Toh kalau itu dilakukan dan seperti itu juga, orang-orang itu tetap tidak percaya. Kemudian kebenarannya wong-wong sing jaluk bukti niku ndok endi, gitu loh. Nggih. Nah, contoh sing gampang lek zaman sakniki niku ngeten lho nggih. Banyak orang yang bilang, mari kita itu kembali pada Al-Quran, kembali pada Al-Hadis. Tapi kenyataannya perilaku mereka itu enggak seperti Al-Quran, juga enggak seperti hadis. Terus kebenaran mereka itu di mana? Ngoten lho. Jane padha kali niku lho, nggih, padha kali niku. Wong sakniki niku gawe bahasa hijrah, maksudnya hijrah itu ya gitu loh, nggih. Hijrah itu artinya apa yang dilakukan itu seperti yang ada dalam Al-Quran, seperti yang ada dalam Al-Hadis. Ngoten. Nek ngejak wong ngono, ngoten. Kalau ngajak orang itu seperti itu. Tapi perilaku dia sendiri itu enggak sama seperti Al-Quran, enggak sama seperti Al-Hadis. Mana iku pun akeh. Kemudian kebenaran mereka itu di mana? Makanya Gusti Allah niku bolak-balik in kuntum shadiqin, kalau kamu benar, ngoten nggih. Kenapa bukti yang kamu minta itu sudah ada, toh sampai tetap tidak percaya? Ngoten nggih. Bukti yang diminta itu sudah ada, toh mereka itu tetap ngengkel mawon, ngoten. Makanya bolak-balik duneno in kuntum shadiqin. Jadi itu kalau zaman sekarang ngoten nggih, nek zaman sakniki niku alladzina qalu niku nggih padha mawon ngoten niku lho, orang-orang yang kemana-mana bilangnya ajaran niku Al-Qur'an, ajaran niku Al-Hadis. Tapi perilaku mereka tidak seperti yang ada dalam Al-Qur'an, tidak seperti yang ada dalam Al-Hadis. Contohnya ngeten lho nggih, ngajak wong apik niku apik. Kemudian terus ngafirno wong liya niku gak ana ajarane ngoten niku rene. Ajarane Kanjeng Nabi ngoten niku mboten enten. Terus ngafirno wong liya, ngarani wong liya niku napa lek ngarani? Musyrik, ngarani wong liya apa itu enggak ada. Tapi mereka ngomongnya yang digunakan itu Al-Quran dan Al-Hadis, terus hadis endi Quran endi gitu loh. Makanya Allah Ta'ala itu kemudian bilangnya in kuntum shadiqin, kalau kamu memang benar gitu loh. Kalau kamu memang benar ya seharusnya ya sudah, ajarannya Al-Quran itu seperti apa, ajarannya Al-Hadis itu seperti apa. Ora usah ngajak-ngajak umum kembali pada Al-Quran, kembali pada hadis, tapi perilakunya sendiri enggak seperti yang ada dalam Al-Quran, enggak seperti yang ada dalam hadis. Al-Quran mawon ngeten. Al-Quran mawon memberikan satu perintah langsung niku nggih. Pada saat Nabi Musa niku ngadepi Fir'aun, itu saja harus bicara yang baik kok nggih. Harus bicara yang baik. Itu padahal Fir'aun. Padahal itu Fir'aun. Fir'aun itu kafirnya orang kafir. Lah sekarang wong Islam ngafirno wong Islam. Wah itu sudah jauh sekali ya. Sudah jauh sekali. Makanya nih ngoten loh, kalau ada apa-apa itu gitu loh ya. Kalau memang benar ngoten loh. Kalau memang ajakan itu benar, seharusnya orang-orang yang ngajak itu enggak jauh dari Al-Qur'an, enggak jauh dari hadis. Karepe ngoten lho, karepe Gusti Allah niku. Ya pada yang terjadi pada zaman itu tidak berarti terus harus seperti itu enggak ngoten. Tadi Al-Quran itu cuma menceritakan saja pada zaman dulu itu seperti itu. Mestinya kalau zaman sekarang enggak gitu modelnya, ngoten nggih. Enggak gitu modelnya. Modelnya saja beda.
tapi arahnya sama ngoten nggih. Arahnya sama. Makanya teng mriki dunane ngoten nggih. Kemudian teng mriki dilanjutno kalih Gusti Allah nggih. Fa in kadzabuka faqad kudziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Teng mriki dunane ngoten nggih. Kalau orang-orang itu mengatakan kamu bohong, berarti orang-orang itu juga mengatakan bohong pada rasul-rasul sebelum kamu. Ngoten nggih. Artine ngoten lho. Dadi nek wong ngarani, wah Nabi Muhammad itu gak bener, berarti nabi-nabi sebelum Muhammad ya dikatakan gak betul gitu. Padahal nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad itu juga sudah membawa bukti kenabian iku pun. Ngoten. Niki maksudnya sampai sekarang itu masih banyak ngeten lho nggih. Masih banyak orang-orang itu ya gak percaya sama kenabian Nabi Muhammad niku sampai saat niki nggih kathah. Ngoten nggih. Bahkan orang-orang yang menyebut Nabi Muhammad itu sebagai utusan Allah, perilakunya juga tidak demikian niku kathah. Niku kathah. Makanya teng mriki dunekno ngono kalih Gusti Allah karo orang-orang itu mengatakan kamu bohong. Maksudnya Nabi Muhammad itu dikatakan bohong, berarti nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad juga dikatakan bohong. Ya, karena orang-orang itu napa jenenge tahu ajaran sebelum Nabi Muhammad ngoten nggih. Niki karepe kan ngoten to nggih. Nabi niku pun kathah, rasul niku kathah. Umatnya Nabi dan umatnya Rasul itu juga banyak. Artinya ngene. Pembukuan, buku-buku dari zaman dulu itu ada. Penulisan itu ada. Tulisan-tulisan jangan biyen niku enten. Ngoten nggih. Kemudian ada orang-orang yang meyakini bahwa tulisan zaman dulu itu lebih benar dari zaman sekarang, umpamanya gitu. Berarti orang-orang itu enggak percaya dengan napa jenenge? Al-Qur'an. Percaya pada kitab-kitab yang terdahulu, umpamanya gitu. Kalau mereka itu nggak percaya pada Al-Quran, ya secara otomatis nggak percaya pada kitab-kitab terdahulu. Nah, kena apa ngoten? Karena Al-Quran itu tidak pernah menyalahkan kitab-kitab terdahulu. Ngoten nggih. Al-Quran itu mboten nenten sing nyalahno kitab Taurat, napa nyalahno kitab Injil, napa nyalahno kitab Zabur niku ra ono. Kenapa nggak ada? Ya karena kitab-kitab terdahulu itu juga dari Allah. Kabeh niku teko Gusti Allah, kabeh niku bener, ngoten lho. Lah lek wong ngarani Al-Qur'an salah, berarti kitab-kitab sebelumnya juga salah. Karena sama-sama bersumber dari Allah, ngoten lho karepe. Nggih. Niki karepe Gusti Allah niku ngoten lho. Jadi kalau ada orang mengatakan Al-Qur'an itu enggak benar, berarti kitab sebelum Al-Qur'an juga enggak ada yang benar. Ngoten lho. Kenapa begitu? Karena semua itu bersumber dari sumber yang sama. Dari yang punya syariat itu juga sama. Nih makanya dunekno ngoten. Kalau orang-orang mengatakan Al-Quran itu bohong, berarti ya kitab selain Al-Quran juga bohong, karena sumbernya sama-sama dari Allah. Kemudian kalau mereka mengatakan sumbernya nggak sama dari Allah, wong yang dari Allah saja mereka bilang bohong, nopo maneh sing duduk dari Allah. Seharusnya begitu. Mikire niku ngoten lho nggih. Nek wani ngarani sing teko Gusti Allah niku salah, apa maneh sing mboten teko Gusti Allah. Padahal Gusti Allah niku wis maha benar ngoten lho, itu saja disalahkan. Niki maksudnya ngoten lho. Dadi sampeyan niku lek memahami ngoten lho, sampeyan niki contoh. Nggih. Contoh sampean percaya nek sampean niku asale teko kethek. Lah niku sing ngarang sapa? Wong lho, sampean karangane wong e ngandel. Nggih. Ora ngandel karo sing gaenane Gusti Allah, sampean malah lucu. Niku lucu berapa? Allah yang maha benar saja sampean salahno. Terus sampean benerno asing teko wong mawon. Niki makane ngoten lho nggih. Makane seperti itu. Makane Gusti Allah niku bolak-balik muni ing kuntum shadiqin, kalau kamu itu memang benar, ya buktekno mawon. Ngoten nggih. Dibuktikan saja. Niki maksudnya ngoten nggih.
kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamati faman zuhziha anin nar wa udkhilal jannah faqad faza wa mal hayatud dunya illa mataul hurur. Teng mriki diterusaken nggih. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamati. Faman zuhziha anin nar wa udkhilal jannah faqad faza. Kullu nafsin dha'iqatul maut, semua itu nanti akan mati. Kabeh wong niku katene mati. Wong gak wong nafsin niku nggih. Kabeh niku bakal mati. Mboten enten sing abadi niku enggak ada. Ben sampean melok alirane napa niku? Sing duwe siung niku napa jenenge? Vampir. Jarane kehidupan abadi, enggak ada hidup yang abadi niku mboten enten. Hidup yang abadi itu enggak ada, semua yang bernafas nggih, semua yang hidup itu akan mati. Kabeh perkara sing urip niku bakal mati. Mboten enten sing abadi itu enggak ada. Kullu nafsin dha'iqatul maut, nggih, semua yang hidup itu akan mati. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Pahala, nggih. Pahala sampean itu akan diberikan pada hari kiamat. Pahala napa dosa niku mungkin akan diberikan pada hari kiamat. Artinya teng mriki sing diwehno niku jasa itu balasan. Apa yang sampean lakukan sekarang nanti akan diberikan sepenuhnya pada hari kiamat. Niki sepenuhnya. Kalau di sini ngeten nggih, kalau sampean melakukan sesuatu sekarang, satu kebaikan itu dibalas 10. Nanti kalau sampean mencari ke 10-10-nya itu ada di akhirat. Kalau yang diberikan di dunia itu tidak seluruhnya. Tidak seluruhnya. Niku lek pahala. Lah nek siksa ya sama. Sampean melakukan kesalahan sekarang, itu nanti balasannya tidak semuanya diberikan sekarang. Tapi pada hari kiamat seluruhnya diberikan. Tanpa tersisa niku nek pun dina kiamat. Kalau sampean sekarang hidup di dunia mawon pun susah. Jangan sampean bayangkan hidup di akhirat seperti apa. Wis ngoten mawon. Karena yang diberikan di dunia itu hanya sepertiga napa pinten niku ten hadis. Terangane ngoten. Kalau 10 berarti yang diberikan di dunia itu cuma 3. Nggih. Berarti sampean pikir ngoten lho nggih, sampean angen-angen dhewe. Kalau yang diberikan di dunia itu dari 10 cuma 3. Itu saja sampean nang dunia niki wis sengsara ngoten. Nanti kalau di akhirat seperti apa ya sampean bayang, gak usah dibayangno dunya mohon pun sengsara. Kalau sampean di dunia itu dari 10 diberikan 3 niku mawon dunya sampean wis rumangsa penak. Mungkin ten akhirate piye? Wis gak usah dibayangno, 3 mawon wis penak. Niku gitu loh nggih. Maksudnya hari kiamat itu seluruhnya diberikan nggih. Tuwafauna itu sepenuhnya nggih, diberikan sepenuhnya. Balasan dari perbuatan sampean sekarang ngoten nggih. Ini nanti diberikan sepenuhnya di akhirat atau pada hari kiamat. Terus teng mriki dijelasaken kalih Gusti Allah, faman zuhsiha anin nar wa udkhilal jannah faqad faza. Kalau nek wong nduk akhirat mungkin siapa saja nggih di akhirat yang dijauhkan dari neraka dan dimasukkan surga, dia itu sangat beruntung. Faqad faza. Ngoten nggih, niki ten akhirat nggih. Karena surga dan neraka itu adanya cuma di akhirat nggih. Wong teng akhirat niki kok aduh to kok neraka dilebokno swarga niki mun beja-bejane wong bejo banget. Faqad faza. Wong sing bejo banget. Nggih, faqad faza ten mriki dunekno man lho nggih, man. Siapapun ngoten nggih. Siapapun nanti di akhirat niku yang dijauhkan dari neraka, dimasukkan surga itu sangat beruntung. Faqad faza.
ngoten. Artinya gini, ada yang dijauhkan dari neraka tapi mboten saya mlebu swarga. Ngoten. Ya enten. Sing akeh nggih dicemplungno neraka dhisik, ngoten sing akeh. Niki ngoten. Makane teng mriku dunekno faqat faza, nggih. Benar-benar beruntung. Teng mriki diterusaken, nggih. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur, nggih. Kehidupan di dunia, nggih. Wa mal hayatud dunya, kehidupan di dunia itu hanya semu. Semu niku ora jelas niku. Semu niku mboten jelas. Wa mal mataul hayatid dunya itu illa mataul ghurur. Mata niku nggih napa sing sampeyan nikmati niku lho. Apa yang sampeyan rasakan di dunia itu nikmat. Itu sebenarnya cuma semu. Nggih. Kenikmatan yang semu. Niku dunekno ngoten kalih Gusti Allah nggih. Niku namung semu-semu mawon. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur, temen gitu ngoten. Artinya semu itu bagaimana? Sampeyan menikmati itu hanya sebentar. Nggih. Setelah sampeyan nikmati nggih ilang. Contohnya sampeyan mangan niku lho nggih. Contohnya sampeyan mangan. Mangan niku enake lak pas dipamah tok to nggih. Nggih napa mboten? Sampeyan rokokan niku enake lak pas disedot tok to nggih. Nggih. Nggih sampeyan tokno niku wis enak wis gono rasane. Sampeyan mangan nggih ngoten, sampeyan masih mangan sate, masih mangan apa. Niku lek wis sampeyan lek, wis gak ono rasane. Nek wis dilek nang jero weteng niku wis padha mawon. Sampeyan antarane mangan sate kalih mangan napa jenenge? Ote-ote niku wis padha mawon. Rasane niku namung teng lidah tok nggih. Rasa itu cuma di lidah saja, wis teko tenggorokan niku wis gak ono rasane. Niku lho sing dikarepno mataul ghurur, dadi kenikmatan itu semu saja. Napa maneh diguwak enek rasane? Nah. Nek sing pun diguwak niku enten rasane. Maksudnya wis mari teko weteng diolah diguwak enten rasane. Enek sing tau njajal niku. Enten. Lho masih sate niku lak padha to nggih nek wis diguwak niku. Oh padha mawon. Niku nek cara sepeda motor kan kenal pot to nggih. Bahan bakarnya itu bisa sama, bisa enggak sama, tapi metune nggih padha. Ngoten lho. Dadi mangkane teng mriki maksude mataul ghurur itu kenikmatan yang sampean napa jenenge rasakan itu enggak banyak, cuma sebentar sekali. Sampeyan mangan sate umpamane sak piring ngoten lho. Sak piring niku sate tok. Mungkin nek wis sampeyan elek teko gorokan ono rasane mboten? Ora ono nggih. Mboten enten. Krana sing iso ngrasakno indra sampeyan itu cuma ilate tok, gorokane pun mboten indra. Ngono lho. Ngoten mawon sampeyan wis banggane luar biasa. Iso mangan sate enake mok ilat tok ngono. Nang ilat tok niku lho wis mlebu weteng ya padha wae. Tenggorokan mawon pun padha, gak sampe teng weteng niku. Niku maksude kenikmatan itu hanya semu. Semu itu enggak jelas ngoten nggih. Mboten jelas. Sing arani sing sampeyan arani nikmat iku apane ngoten iso ora jelas kabeh. Wong ilate ya pancet. Pancet nggih. Ilate pancet to? Oh ilate pancet. Sing sampeyan gawe mangan sate ngoten lho nggih. Karo sing sampeyan gawe mangan sego pecel napa sego lodeh niku padha mawon. Sing ngrasakno lodeh ilate ya iku ngoten. Sing ngrasakno sate ya iku. Wong ngono mawon sampeyan wis banggane ra karo-karuan. Sampeyan salahnya gitu nggih. Niku mataul ghurur itu aja artinya kenikmatan itu hanya sebentar ngoten nggih. Sebentar. Niku mau pirang menit mawon. Apa maneh lek mangane kesusu niku cuma berapa detik ngoten mawon. Nggih. Mangane nek sampean niku oleh ampun gak usah royokan malah enake lho wis sedhi lho. Lah kok royokan ngoten nggih.
Nek royokan malah kepangan mboten. Nah, ya gak kepangan ya. Wis roto nang lemah maksud kepangan katene. Niki maksudnya ngoten lho nggih. Kenikmatan di dunia itu hanya semu, hanya sebentar sekali. Mboten suwe ngoten. Mboten suwe. Makane teng mriku dunekno ngoten, karo Gusti Allah niku dunekno ngono. Engkene wis do akhirat niku gak ono akhire lho nggih. Akhirat niku ora enek akhire. Dadi nek sampean wis nyemplung neraka ngono ya alah. Wis bentino nang kono wis. Kathik mboten enake neraka niku ngeten lho nggih. Rasa yang di sana itu tidak gurur, nyata ngoten. Niku gak enake. Nggih. Lah lek teng donya kan mak gurur mawon. Sing iso ngrasakno nggih indrane mawon. Niku rasa, nggih. Rasa. Sampeyan padha mawon nggih. Padha mawon rasa niku nggih ngoten niku. Gurur nggih. Teng mriki dunekno maneh. Diterusaken kalih Gusti Allah latublawunna fi amwalikum wa anfusikum walatas ma'anna minal ladina utul kitab min qablikum wa minal ladina asyraku adzan katsira intasbiru wa tattaqu fa inna dzalika min asmil umur. Niki terus. Artinya gini, sebelumnya kalih Gusti Allah niku digambarno nggih. Digambarno bahwasane wong niki bakal mati. Nggih, ngoten lho. Terus balasan dari perbuatan kita itu nanti pada hari kiamat. Kemudian kehidupan dunia itu cuma semu. Ngoten lho nggih. Kehidupan dunia itu cuma semu mawon. Latu belawunna fi amwalikum wa anfusikum. Temriki dunia ngoten. Kita itu akan diuji kalih Gusti Allah. Niki waktu teng donya ngene iki mboten teng akhirat. Niki teng donya. Allah itu akan memberikan pada kita ujian, nggih. Diuji dalam urusan amal, harta benda kita itu akan menjadi ujian bagi kita. Nggih. Sampeyan duwe bondo tambah akeh napa tambah entek niku kabeh ujian, nggih. Fi ambalikum. Kemudian wa anfusikum, awake dhewe niki nggih diuji kalih Gusti Allah tidak hanya pada harta kita. Tapi ujian itu juga diberikan sama Allah pada diri kita. Maksudnya nek nguji nang awake dhewe niku napa? Nek nang harta jelas umpamane HP rutuh, ngoten niku ujian nggih. Diuji kalih Gusti Allah sampeyan niku nek HP-ne rutuh getun apa ora. Ngoten nggih. Terus sampeyan nyalahno sapa? Niki diuji kabeh. Kemudian teng mriki wa anfusikum. Allah itu juga menguji kita dari diri kita sendiri. Maksudnya ujiannya awake dhewe niki diuji. Duwe lara niku ujian. Diuji kalih Gusti Allah. Waras niku nggih ujian. Maksudnya ngeten. Pada saat awake dhewe niki waras, gelem salat apa ora? Pada saat awake dhewe niki lara, ya gelem salat apa ora? Niki ujian. Nggih. Dadi nek sampean duwe waras niku piye, nek duwe lara niku piye niku ujian. Artinya semua itu harus sampean isi nggih, kudu diisi. Sampean duwe lembaran ujian mbok delok tok ya ora mari-mari. Ngoten nggih. Nanti kalau kita memahami maksudnya tes niku ujian niku ngoten niku lho nggih. Ujian niku sampean dikongkon jawab, duwe pilihan, napa dikongkon ngisi. Niki jenenge kan ujian. Ngoten lho. Nggih. Kemudian di sini kalau kita itu seperti ngoten lho nggih, salat niku kan namung perintah lho nggih. Nah, kita jalankan apa tidak? Niku ujian dari Allah. Ngoten lho. Diuji niku jenenge. Wong dikongkon ngono tok ae ora gelem kok, njaluk munggah. Ngoten ae padha to. Dadi kita niku nggih diuji, awake dhewe niku lho lek nggunakno awake dhewe niki ya apa. Niki dites kalih Gusti Allah. Awake duwe waras terus piye? Nek duwe lara terus piye? Nek duwe waras alasane apa ora salat? Nek duwe lara alasane apa ora salat? Wis ngoten niku.
kabeh niku diuji, tidak hanya pada harta enggak, ngoten nggih. Wa anfusikum itu juga diuji. Kemudian latas mauna minal ladina utul kitab min qablikum wa minal ladina asraku adzan katsira nggih. Teng mriki ngoten nggih. Kita akan mendengarkan cerita-cerita dari orang-orang yang menerima kitabnya Allah. Orang-orang terdahulu. Kemudian juga menerkan dari orang-orang musyrik. Yang kita dengar itu adalah adzan katsira. Adzan katsira niku teng mriki dunekno ngoten. Banyak sekali orang-orang terdahulu itu yang napa jenenge? Yang diuji itu justru jawabannya niku adzan katsira. Jawabannya niku sangat napa jenenge? Menyakitkan. Contohnya ngoten niku, nek sampean ada pertanyaan niku sing jawabannya niku lucu. Seperti itu banyak nggih. Maka itu nggih, maka niku jawabannya ngoten. Teng mriki dunekno nggih wa minal ladina asraku. Nggih. Teng mriki dunekno minasyabi wa ta'ni wa tasbib binisaikum. Niku jawabannya. Jadi mereka itu banyak mencaci, banyak memaki. Mencaci maki niku. Lah sampean padha mawon to nggih, sampean diuji karo Gusti Allah awak sampean nyacat mboten. Ngoten nggih. Sampean diuji karo Gusti Allah harta sampean bagaimana? Nrimo ujiane Gusti Allah niku ya apa ya nyacat kaya wong biyen? Apa sampean itu seperti apa sikap sampean ngoten nggih. Niki diceritakno kali Gusti Allah karo orang-orang terdahulu. Diuji itu justru mencaci, justru memaki. Ngoten nggih. Nggih niki diuji, diomongno ngeten lho nggih, diomongno. Wong lanang karo wong wedok niku hukume haram nek mboten enten ikatan. Nek orang dulu yo gawe opo nggih lanang wedok nek gak dikumpuli. Ngoten niku. Jadi seolah-olah itu menyalahkan aturane Tuhan. Sampeyan niku urip sing wae Tuhan, sing gawe aturan Tuhan, justru aturane sampeyan salahno. Nggih, itu orang-orang terdahulu. Apa sekarang orang-orang sekarang seperti apa ya? Awake dhewe seru ngoten nggih. Awake dhewe wis seru. Yang terjadi pada zaman sekarang ini terjadi enggak pada zaman dahulu? Apa ya sama kejadiannya? Ngoten nggih. Niki Allah nyeritakno kalau pada zaman dahulu itu yang terjadi seperti niki. Apa namanya? Mencaci maki pada Tuhan. Sekarang caci maki Tuhan enggak? Ngoten. Pamane sampean salat ngoten wis gelem salat nyaci Tuhan apa enggak? Gak gelem salat apa salat? Ngoten niku lho nggih. Kemudian setelah itu apa yang terjadi? Ngoten. Niki Gusti Allah niku namung cerita mawon nek biyen ngene, nek jaman biyen wong-wong niki duwe kitab wis dikandani nek dina Setu aja nang laut, ya padha nang laut. Krana wis melanggar perintah ya tak dadekno kethek. Lah lek wong sakniki piye? Nek dikongkon ibadah apa ya gak kaya wong biyen. Ngoten nggih. Wong biyen niku nek ngarani ngoten, lah wong dina Sabtu niku akeh-akeh iwak kok malah gak oleh nang laut. Gak salah ta? Ngoten niku. Lah zaman saiki yang seperti itu terjadi enggak? Ngoten. Oh, kalau terjadi berarti sama saja orang sekarang itu sama orang-orang terdahulu ngoten nggih. Berarti padha wae lek ngono, ngoten lho. Ini maksudnya kita itu disuruh napa jenenge? Disuruh menilai sendiri apa yang terjadi pada zaman dulu, apakah juga terjadi pada zaman sekarang. Nggih. Nek mboten berarti wong biyen karo wong sakniku niku beda, ngoten. Beda. Ada perbedaan dari orang-orang terdahulu dengan orang-orang sekarang, ngoten nggih. Ngen sampeyan ditakoki lek wong biyen niku bedane nek wong biyen dulinane watu, ngoten nggih. Nek wong saiki dulinane HP. Ya HP niku didadekno watu lah ampun, nggih.